Kuala Lumpur, Malaysia dipersembahkan dengan lantunan tembang Dandang Gulo Petian Serat Wulang Reh. Lamun siro angga guru kaki Amilio manung sokang nyoto ingkang becek mertabate sarto kang uruh ing hukum kang ibadah lan kang wirangi syukuran tuk wong topo ingkang sampun umungkur marang paweweh ing liyan iku pantes sira guru nono kaki sartane kawruhana. Disaksikan oleh Kanjeng Raden Tumenggung Tengku Lecu Manan Gato, bukan Tengku. Bukan Tengku nanti. Salah. Bersama Tengku Ferry salah. Dan Datuk KPH Wirayuda. Kleru rapopo.